panjenengan sampun miring piyambak wonten ing nalika pisowanan. Nggih. Kula kalian panjenengan supados mesanggrah wonten ing papan mriki. Mula saking mriku panjenengan ing sakmangke tak aturi kondur kemawon ingkang boyong garis warik. Kok le penak kepenak. Wong lamar kok kon mulih. Durung entuk gawe kok kon mulih. Saiki ngene wae. Kepiye? Reh ning aku ki ratu sugih. Kowe dadi patihku bakal tak muktekke. Kowe butuh prawan pira, rondo pira tak golekke prawan Sela Pamyara. Yo, kuwi pancen gunemu maton. Ananging ora ana kasunyatan. Jalan aku jumeneng Nalendra ana ing Sela Gumelar. Aku durung duwe sisian ya sing tak gayuh mung Ganeswari. Mula saka kuwi primakno marang Sing tok gayuh kuwi Galehayu. Galehayu. yo. Ing mau ngarep aku lan kowe supil mesanggra. Coba dewa kiwe sapa kang bisa goyong Galehayu? Mestine aku. Galehayu ana tanganku. Coba Rekyanapati badhe paring wangsulan menawi Galehayu dipun paringaken dhateng kula. Sakniki ngeten, panjenengan butuh bondo donya napa badhe kula paringi. Napa pengin rondo sing ayu? Kula padoske iki wonten mriki kathah. Oh, ya aku percaya nek kowe ki ratu sugih. Nggih. sak menika ngaten. Semanten ugi kula ing samangkenipun menawi panglamar kula menika dipun tampi. Panjenengan mangke kula sing kaluhur wonten ing Sela Gumelar. Dados pepatih kula. Ya. Nek dipun paringaken kula paringi kebo 100. Oh iya, iya. Oh, piye? Aku percaya. Napa sapi? Jenengan butuh napa? Sapi napa kebo? Aku wis cukup semene wae. Kok wis cukup semene wae iki arep winali ya iya. Dadi pangertimu ya. Yo, kepiye Rekyanapati? Iki mau sak jengkarmu. Ada? Ah, Ana ing dalem ing negara Sigaluh padha dirembuk. bakal diparingke aku Galehayu. Kupingmu ki ngrungokno sike apa sing dadi kandhaku. Lah aku kesusu pengen ngerti jare. Nah, dadi pangertimu kabeh Raja Kakali. Kowe ditampa apa sing dadi kersane Sang Prabu nek kowe bisa ngalahake Patih Widarta. Wah! Lakon kowe. Ayo maju. Ayo maju. kami sekar pun dan sekret eman
Yeah.
Regana Patih. Kabeh alamu wis padha mung kare aku. Senajan prajurit saka Bantarangin wis keplayu. Nanging Gendroswara Pati ora bakal colong playu. Saiki ngene Rekyana Patih. Jom karo Naris. Kusumane ngayu paringno aku. Kowe bakal mukti. Paringake kowe nek pancen kowe kuat nampane usaha. Goyang Semarang. Goyang Semarang wiyagane nom-nom. Komplit nom-nom tono ya ora udut. Komplit. Wong ya ora ana. Lho tegese iki njaga keserakanmu kasarasan gulu. Kowe iki aja ngisen-isenke. Warga kene iki wis sansaya pemudane siksak dasdes. Kowe ngerti ora, Pak? Aku mau teko to. Langsung disuko wedang, disuko panganan. Urung antek tak ombe wis disingkirke kok. Saking lesat dasdes. Saking lesat dasdes kuwi. Apa-apa ana ya to. Wes sampean niku ora ngrasake, Bu, tekan kene kula megeng napas. Kowe ngerti ora, Pak? Perjalanan aku mau udan kaya sapi tumpake truk. Ngeri nang kene, le muni meng kidul kono, dul Nagosari. Pak, lokasine niku pundi to, Pak? Lah namung witan riku. Ha kok sak
panintengan buta. Oh, deg-degan ser. Deg-degan sansaya sindene kuwi wale dremimil nang dhuwur truk, Bu. Ora ndemimil ka mau donga cek kok. Saking kesusune le donga mandong arep Pripun, mangan. Bu? Aja buka wadi. Lah kon buka apa? Pripun? Biasa nek sampeyan nek kula ya urung tau. Kula niku Deg-degan. ngerti ning pasar Njodok, pasar Mangiran, pasar Bantul. Mboten lho sampean ngerti kula gawean kula nek ora ngetoprak kula iki. Bakul kok. Padake aku iki derbathok. Ya, pripun Bu? Lombok larang. Ah, lombok lah. Mboten sah mangan lombok. Pripun, Pak? Mriki lombok tok. Wah, jangan lombok. Kiyaine sugih-sugih. Subur lombok. Walah. Alhamdulillah panenane lombok. Nah, subur makmur. Gedhange wah kene iki. Piye, Pak? Wah, gedhang raja sak depo-depo, gedhang ambon sak nggon-nggon, gedhang Bali wah sak pelem-pelem saking gedene. Ayo neng kene iki saking subur makmur kuwi mau kok. Wah. Lah kok meh cukup gawani lombok. Juragan lombok kok mung cukup gawani lombok sinden kok le ndenake. Gawani lombok wis seneng. Sekental ya lah. Pripun Bu? Nggih niku wau jenenge nguri-uri kabudayan. Seneng gadah sedulur Kedung Jati Kedung mriki. Jati. Duh kono duh kene ya Duh toh. kono duh kene. Kula niku ngantek tekon kalih kanca kula, engko baline dalane ya tukene meneh aku ngono. Lah ya par bablas nendi? Lah aku wedi aku ngono. Ayo kira-kira enten sik kakane sela mboten Pak kula tak mlebu kakak mriki nginep. Pak Lurah sing sela kakane. Aku iki kangen arep dadi lurah, bocah lurah. Aku mbiyen Pak, nek ora mergo sampean aku ki dipek camat aku. Kowe kuwi camat kendi sing arep kaya kowe kuwi? Ayo camat rong de wilayah. Camat ra ndek wilayah, iki golek wilayah. Jane kula ki ndek bojo sampean ki getun kok. Kok getun piye, Lho? Lah ya getun wong lanang ora tau nyambut gawe. Esuk wayahe bojone tekan Bantul, tekan Mangiran, tekan Njodok. Wah, bener, Bu. Sajae bojone sampean padha bojoku. Lah kok mah ngewangi kene jenengan ki? Ora ngewangi, punya pengalaman yang sama. Bojone kono ya ning esuk gawene turu. Jan payah. Ya ngoten niku. Bojone teng pundi? Bojone enten mboten jenengan sik turu niku? Oh, kathah lemun pas tunggale. Wala wong Kedung Jati ki wedok-wedoke Wah, sehat semangat ya, terus. Pripun? Rosa. Rosa. Akene sing ra tau munggah dalan semono wae kempis-kempis e. Kamangka nek wong Kedung Jati niku lewat dalan ngene iki rong gendong. Biasa. Gendong puakan, gendong jagung, gendong werna-werna, urung kok nang omah gendong. Sing lang. Wis ora. Wah, kuwi lho muni. Mulane kok nggih, Bu? Kabeh Wong lanang karo wong wedok kuwi rasa wong wedok, Pak Mung. tetep rasa wong lanang. Kok iso? Lah wong lanang ki ngangkat junjung apa-apa iso kok. Nak wong wedok rasa nggon piye? Lha wong wedok ki rasa ya. Wis terbukti. Terbukti rasa ngapa? Ning rawani aku. Nek kono janggal tebu werna-werna tetek bengek. Jiyane lho. Ceblok jagung. Kula niku ya sok kadang-kadang ya sok ceblok Bu wadake. Buayamu lemu ceblok ki kapan? Lah bengi-bengi kae mangsa rendeng. Lha tegese ning sawah ki mah lho. Sik tak urus nek iki. Wong dadi bengi-bengi udan deres kowe ra ono kowe ceblok ta kowe? Lah piye? Ceblok nang ndi nek jamyah ngono kuwi? Lah sawah. Lunggune sawah. Sawahe sapa? Akatane kowe iki wong jiri kok tengah wengi ning sawah. Ora ndek sawah ya maro darah rika ten mboten sing sawah diparoke Bu. Lho ka. Mangsaku sampean ki
Ayo delok ulane ya. Ayo wangsulana. Ceblok ngene sapa kowe? Lah nek kene ning Jongjati kene golek wilayah kok. Mumpung bolaku akeh iki. Ah, dikeruyuk Kowe wong pilih sak. dadi gethuk apa dadi tape? Waduh, pilih apa, Bu? Tape, milih tape. Pilih tape. Muji, capek gunung pepeling seket-seketnya capek gunung kono pepeling kene. Monggo-monggo sing dereng nyawer niki saya buka lho. Ye, Iki piye didom apa piye nyong? Golek gunting. Pripun? Oke. Wis ki nembang ya pepeling Pakmu. rukun Islam kang limo puniki katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadate kang angka 1 Kelingan jaman nom. angka 2 salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat ya kaping 5 ngibadah haji. Yo sareng-sareng, Bu. Monggo Bu, rukun Islam sam purna. Bukan nyoto yo petani handal, yo penyanyi kabeh kae. Pinter. Pinter. Aku tak melu joget ya, Le. Oleh. Wis adus urung. Wes Mimi urung Mimi. Nuwun sewu ning aku tak uluk salam sikik karo sedulur-dulur sing do rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh. Sinten ingkang nampi uluk salam kula panjenengan tak dongake kaparingan nikmat sehat, panjang umur, rezeki turah tur barokah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Allahumma kula kali wetan ya kali tengah-tengah tanduri pari ayo kanca rina wengi padha ngaji manut pituture Pak Kiai tepuk tangannya mana Pepeling. Pepeling yo ayo Pepeling. Dawuhe pangeran salat dadi cagake agama 5 waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan
sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. padha ningkake atan wis kumandhang wayahe sembahyang ana tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ingatake tidak mungkar maghrib lan isya jam keping prayogane ditambah salat sunat sempurna iku perintah agama elingan nang nyamuk sedela sabar lan tawakal pasrah sing mangsa yen kepareng besok munggah swarga. Rasa mempeng-mempeng mengko boyokmu kumat. Wah, mantep tenan dasare pengawite wah. Pepundenku sepuh Pak Wandi, matur nuwun. Aduh, makasih. Matur nuwun paringipun ora luka mah kebak Pak Wandi. Muga le dodol nang gerak kali lho. Perahu layar. Perahu layar, kowe sapa? Monggo. Aku kantong. Ora jenengmu sapa? Sing seru. Ora. Oh ya urung kandha kaya. Ora ta. Karjo. Wah, Karjo. Tapi ya suwe ora ketemu jo. Aduh, Mareon. Lah nek kowe guyu aku guyu kok ya padha. Padahake kowe isih remaja urungmu. Ya, matur nuwun ya. Ya ora luka mah kebak. Ya. Diganti napa perahu layar mboten, Pak? Oh, Mbah. Oke putuku piye? Dah slamet ana. Nggih, peloke mboten Ya. ketut. Nggih. Slendro saged. Oh, siap. Gula ras nggih. Oh, Mbak. Walah. Iya. Lah malah ngopo iki? Kondak kae. Wah, iya. Nek kowe ngene-ngene aku ora apa-apa nek aku pitam. Walah wis tuwa kok yang ngene sing werna-werna. Piye no? Narek anu aku wani pira? Oh, kapok ora kowe. Sawah kowe ora gegablekan pit kowe wingi tok dol kok arep ngangkah sing werna-werna. Iki alhamdulillah iya kaya ngene iki nek sedulure akeh tepungane Oke, akeh. alhamdulillah. Ya iki mau gendinge islami jur iki nuwun sewu iki putuku dhewe anake Mbah Miji. Aku ya sak Tapi kaya ngono alah. Iya. Ana gedene semono anake Mbah. Iya. Iki mau lagune apa nok kowe lali? Wah, nampak abang-abang kok njer lali. Kur kon ndongake Oh, rezekine iya. akeh. Wah, tonjo oleh vitamin template kan. Ya, iki nuwun sewu le nok. Nggih. Awake dhewe iki bersyukur kepada Bersyukur. Tuhan Yang Maha Esa. Iso tekan kene aku ki yo nderekke pepundenku sepuh ora ana liya
ketuane ketoprak. Pak Tris biyen. Mbah Tris karo ning kene aku dikeparengke karo Pak Dukuh. Pak Dukuh. Nuwun sewu kanca pengrawit wis suwe ora ketemu rak do slamet lancar laris. Alhamdulillah. Ya, wis tak dongake. Ya, muga-muga dileluri budaya Jawa sing adiluhung kaya bengi iki. Alhamdulillah. Ki nuwun sewu iki mau pamundhutane akeh, Nok. Kowe iki nek ngapurancang ora ngono kuwi. Lah pripun? Nek ngono ki jenenge ora ngapurancang, Lah, melindungi binatang buas. Kowe iki ora buas e. Ngapurancang ki ngene iki ora kok. Ngene. Punten dalem sewu sedaya para kadang tamu undangan kepareng kula ngaturaken munggah urutane ngadicara ing dalu menika. Ki mau sing maringi Pak Wandi. Pak Wandi. Wandi ki ana tegese urut saka ngarep. Piye Pak Wandi we? Wani ngadepi tantangan segala apapun saja. Asli jane dudu Wandi pawira temen wong sak temen-temene kene iki Wandi ra tau selingkuh, ra tau remi, ra tau ceki. Ene nuladani barang kang utama. Ora bedak-bedake iki budaya, iki agama, nyatane Mas Wandi kersa nyawer. Muga-muga le nyawer ora luka malah kebak. Mandi. Dene dasar ini istimewa. Wandi dasar istimewa. Tepuk tangannya mana? Insya Allah rezekine Banyumili ora luka mak kebak le maringi aku lan kowe. Niki awake dhewe ya ora bunga-bunga oleh saweran. Kanca pengrawit ya dibagi wong awake sing gamli kana. Masuk cocok? Cocok. Alhamdulillah. Pokoke nek ra digameli adhe apa ya keplok. Ayo iki nuwun sewu. Pak Lurah Sugeng. Rawuh, monggo Pak Lurah monggo. Iki maringi sak. Nyuwun caping gunung nuwun sewu Pak Lurah Sugeng. Matur nuwun. Iki asmane Pak Lurah Sugeng iki ya Pak Lurah Sugeng. Nah, sukses segala bidang apapun saja. Semoga Pak Lurah menjalankan tugasnya selama di jalan, selamat di kantor. Usaha aja nganti punah les duluran nyatane kersa ngrawuhi papan kene bengi iki. Gene geleman. Waduh, kok yo geleman kepiye kok yo aja kleru penampa. Ngarep api-api kok genjur geleman. Gelem silaturahim, gelem gotong royong, gelem weweh marang sepodo-podo. Nyah. Ya iya. Ini elok bisa mengentaskan kemiskinanku nyatane 100. Ini nasihat saka warga masyarakat kene muga-muga sela pamiyara tetap jaya di semuanya di udara. Gini gagah lan perwira, aku karo kowe kudu ngejak sedulur sing Sarawa iki gandeng aku karo kowe mapan ana ing bumi Nusantara. Mari kita buka mata, buka hati, satukan jiwa untuk negara kita Indonesia. Semoga Indonesia tetap merdeka, Yogyakarta tetap istimewa, Dongjati tempat wadah budaya dan agama. Matur Rama Sugeng monggo kasuwun. Rawuhipun wonten panggung Rama Sugeng, Bapak Lurah wontenipun Sela Pamiyara, monggo disemangati yo. Sekar pandan wulan pungkasane warsa niki mboten acara formal santai Pak. Niki melu ketoprak to Pak Lurah iki. Kapan le mlekoto lurahe nek ra ngene iki ya to. Iji monggo Pak Lurah badhe. Monggo Pak Lurah. Dateng warga wontenipun. Bawa dijengglengke. Jati menika. Jos. Niki pun niki. Niki dhuwur sewu. Pak Lurah suwunke ngampil mik. Nah. Nggih, monggo. Niki mawon Pak, sing mboten sah klewer-klewer nggih. Wah, Pak Lurah kaya ndeke sinden kok ya seneng. Nggih, sugeng dalu sedaya warga Kedung Jati. Dalu. Alhamdulillahirabbil alamin wonten wekdal dalu punika saged
gabung wontenipun Ketoprak Mataram Langgeng Budaya. Menika saking Bambang Lipura nggih. Nggih, laras, Pak. Nggih. Kala mbiyen kula nggih teng Bambang Lipura pas wonten festival ketoprak sak Bantul. Nggih, wonten Mulya Dadi. Mulya Dadi. Kula mriku sing menang nggih saking Kapanewon Imogiri, khususipun saking Selo Pamora. Alhamdulillah. Nggih. Kaping setunggal niku nggih to. Kaping kalih nguri-uri kabudayan koprak menika khusus daerah istimewa Yogyakarta pun wonten referensine saking Penggede Ngayogyakarta. Ngendikanipun ketoprak kuwi kudu diuri-uri sebabe ana sejarah-sejarah zaman biyen sing generasi penerus kuwi kudu mangerti. Pramila dalu menika lakonipun napa niki? Bumi Maos. Oh, Bumi Maos Pati. Nggih. Lah niku ketoprak. Lah kamangka Selo Pameron niku pun desa budaya. Wonten Karawitan. Wonten Jatilan. Wonten Hadroh. Wonten Wayang. Wonten Empraan lan sak panunggalan niku dipun uri-uri supados generasi berikutnya niku saged mangerti budaya wonten ing Ngayogyakarta. Kalih anu Pak Gejok Lesung gitu dereng jenengan sebut. Dereng. Soalnya niki ajeng kula sebut khusus. Oh, nggih. Nah, Gejok Lesung menika nedahaken rumiyin Nggih. kagunganipun seni budaya simbah-simbah. Nggih. Panen pari riyen Gejok Lesung. Panen pari riyen niku lenutu nggih teng Lesung. Gitu? Nggih. Pramila rumiyin niku simbah-simbah kula jenengan niku luar biasa. Ajeng masak dandak nutu. Kok yo iso rampung. Luar biasa gitu. Lah sakniki generasi berikutnya pun kepenak. Mboten sah nutu. Cukup digilingke. Mula Gejok Lesung kuwi dilestarikan kanggo memperingati nggone simbah-simbah biyen ra ngeten niku. Tepuk tangan. Nggih. Menika leres sanget Pak Lurah. Cocok jumbuh kalian asmanipun penyanipun Molurah. Sugeng pokoknya kabeh sugeng terus, lestari terus. Panjenengan mboten sah kula dongake tetep sugeng. Nggih. Nek sakniki nggih sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Mugi-mugi anggenipun warga Kedung Jati Merti Dusun menika dipun ridhoi saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tambah rezekine. Amin. Tambah le sehat. Amin. Melimpah. Amin. Nggih, kamangka lomboke dek men nggih tekan 42. Wah, nika Kok mboten dugi Bambang Lipura nggih. Nek Bambang Lipura ngidul niku tanemane benten nggih lho. Nggih, Bambang. Bawang merah kados nabungan. Nggih, lah Selo Pameron niki sampun desa budaya. Pramila niki paraga-paraga saking Nagasari nggih niki. Nggih, kok le unyu. Oh, campur niki nggih. Ibu-ibu sindene nggih kathah kangge ngregengaken. Lah kula mangke nderek kirap benjang Rabu. Kula ajeng nderek kirap pun didhawuhi Pak Dukuh. Lajeng dalune nggih wonten wayang. Lah pramila monggo menika dipun lajengaken kangge nguri-uri kabudayan khususipun ketoprak wonten Kedung Jati dalam rangka merti dusun supaya wong Kedung Jati kuwi iso ekonomine kuat. Sing ternak yo manak, sing tani yo dadi, sing bakul yo jebul. Nggih matur nuwun ngaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Matur nuwun Molurah. iki penjane Molurah ngersake caping gunung. Sadurunge caping gunung diaturke, aku iki mau ya nuwun sewu disuwuni berkah karo putune Mbah Midi muga-muga sak keluarga apa pinuwun dikabulke Allah Subhanahu diparingi nikmat sehat kabeh anak putune Mbah Midi matur nuwun paringipun 50 100
ora luka mah kebak ridho Allah SWT tansah paring lelintu ganjaran Mbah Midi sak keluarga matur nuwun karo iki matur nuwun karo penyanyi Pak Dukuh bengi iki dienggo asam ya kepiye-piye nek kenggunan ya tombok mula cocok karo asmane Pak Dukuh Pak Agus ki ana tegese le piye Mbah Agus kok arep aksarane ane apik bebudene gene geleman kok geleman duwe nang njur geleman gelemane gelem amor mbak umbuling warga gelem bina warga masyarakat Jogja rada maju kene rada maju une usaha aja nganti punah budaya Jawa sing mapan ana ing Sela Pamiara Jogjati sukses segala bidang apapun saja semoga Pak Dukuh menjalankan tugasnya selamat di jalan selamat di kantor melayani semua warganya yang berbeda-beda selamat agem Pak Agus iya iki mau matur nuwun Pak Wan juga nek kene iki sedulurku sedulur kabeh tak aku sedulur angger ngebyuki nek ora ya ora kok ya ora mula wong urip golek dhuwit DUWIT dawuh umat wajib ikhtiar lan takwa mula sedulur kene agamane Islam tegese Islam ini ingin selamat laksanakan ane amanat Muhammad ingin selamat laksanakan amanat Muhammad yo siap yo dados Caping Gunung ya nggih Nak gandeng iki kancane kowe engko ya iki Caping Gunung dibawani gek tak jogetane. Matur nuwun nggih, Mbak. Iya nak padha-padha. Kowe tak dongake setulegi setengah tuwa lemu ginuk-ginuk. Rasa didongake kowe wis lemune kaya ngono kok. Kaya kowe wis lemu banget. Yo dados Caping Gunung. Nggih, siap. Saben bengi saben ayo sing ngungkekke ora mung motor tok aku ya iso ngungkek ora ngono nak suara kepenak pelok tenan kok. Aku nyawang wis Yoswa semono lho isih Trengginas. Sapa? Lek Dul. Wah. Aku mengko njur boyoke kumat kok. Sing mau kuwasa aku wis matur penjare Pak Bupati mau mbok diadakan lomba pelawak di Kabupaten Bantul punah pelawak tinggal saya sendiri aku ora takabur menggarek aku dhewe alhamdulillah rasa kesusu dilanjutno yen ama majeng alah kemayune emong karo apa di anu gregelke meneh jana aku nih Good morning, selamat pagi. Baju kuning lah yang menarik hati. Yuk, dilanjut. Anggere sing ngendang Kang Hardi kanca pengen kompak wis pokoke apik kabeh apik. Yo. Kalau ibu-ibu iki kepengin nira lemu geol-geol. Len jude. Lek pengen nira aja bablas-bablas. Wo nek kono iki sedulurku kene iki nek do ngarir ra nang nggon aku ya nok ya. Kabeh kaya sedulur yo. Yo. Pacete
Lah kok wis bali mengkono. Oh ya. Ngantuk, Mbah. Yo. Medeni. Gergele apik, cekoke apik. Kepenak tenan. Kepenak. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan. Panas udan. Aling-aling. Aling-aling. Capek. Ya, yuk. Kowe iki anu nyambung ya oleh ora mung sinden tok. Aku ki anu malah semengeren ndelokke sampean e, Mbah. Lah kok semlengeren? Ora akatane wis sepuh kok tenagane Mulai ya ta. full power. Isih lah aku ki ana tetembungan telek-teles tletong kudanan. Apa kuwi? Elek luwes ning akeh cah wedok kedanan. Wah. Yo ngalah. Yo, dilanjut yo nak yo. Nadyan wadon sarto Suling kumandang suaramu.
yen mendung tak silih sampai gunung seger bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang kene padha lara lapa Matur nuwun sampun dipun pinangkani menika caping gunung. Kripik gedang, kripik celo. Sithik edang waton rata. Mbok bilih pamundhut-pamundhut sanesipun nuwun sewu mangke katuraken tesih wonten pelawak medal mangke udakara adegan ingkang nomor gangsal. Nggih. Cek ra dibacutke napane. Napane Bu? Napa Bu? Perahu layar. Oh iya Pak perahu Wandi, layar. kula ras, Pak Wandi kodang kuning. Yo. Niku surate sing kula caoske jenengan wau. Nggih. Kodang kuning. Gawe anu Kowe dhewe. ra ngrasake orang sing nyoteng ki ndlogok. Wis gawe cakepang dhewe. Gawe cakepan dhewe. Podang kuning rasa dibawani. Rasa yo langsung yo. Langsung. Lah isih akeh. Oke, niku Pak Wandi ngersake kodang kuning. Oh, perahu layar ini. Kancane isih layar sampun, Pak. Walah-walah Le. Wong kon do tunggu manuk malah ming do jejogetan seneng-seneng. Yo nek parine dientekke manuk kepiye to, Le? Nek manuke niku padha wedi kalih kula. Apa iya? Nggih, Rika. Jenengan niku maju riki lho. Nggih, monggo. Peteng-petengan. Kula niku wong telu pun tunggu manuk ngian.
Lah manukmu wis ra ana sing nganu to Kang, ra ana sing ngarusiku. Lah iya. Wong manuk tuwae kok. Piye pripun? Ya rasah basa ora apa-apa kok. Kowe mengko kula Dukane wong jenengan Wong tunggu manuk sing kono lho. Paline ditotoli manuk entek. lah mbok nggih kajenge totoli manuk. Ya engko aku diseneni Mbak. Kowe lah wong manuk niku nggih butuh mangan kaya awake dhewe kok. Angel. Nggih, niki nuwun sewu. Manuke niku pepak ning niki penyuwun pamundhute Pak Wandi setunggal manuk nggih. Nggih, apa? Nggih podang kuning. Podang kuning. Duh. Kono le. Yo anu terus dijogeti wae Pak Ardi. Podang Nggih, terus kuning Pak langsung rasa Wandi. dibawani kebape ketoplake 28 urung metu. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mobil-mobil mipirangan goleki ora krasa esuk awan nganti wengi
jebul manuke teko. Tenan apa ora Le? Gagah. Oh iki ra wis wong tuwa. Nggih. Anggonmu tunggu manuk kepiye mah do jejogetan sakarpe dhewe. Ampun klentu penampi manuke sing nata parinika pun kula cekel kabeh. Lah niki buktine Tuh niki manuke pun kula cekeli kabeh. Manuke iki werna ora mung siji kae iki. Sing apa sing tak cekel kae. Wong pirang-pirang manuke kok. Wah, aja. Nggih, ngapunten ampun duka kula wau wong telu pun anu jaga manuke. Saiki ngene, kowe kantong toga karo kowe. Nggih. Kowe do baliya tunggu mah kono. Aku tak rembukan karo Minah. Ya. Oh iya. Gentenan. Kono. Nggih. Oh, dadi niki kula kan teng sawah. Tunggu sing kono ya Le. Oh, sing sisih lor niku. Nggih. Ya. Nggih. Hati-hati ya. Nggih. Tinggal lunga lho. Nggih, nggih. Ayo. Awake dikon. Tinggal lunga. Ora tinggal lunga nang tinggal lunga. Sawahe. Oh, nggih. Kula tak tunggu sawah riko nggih. Ampun yang-jangan. Ora ya. Piye to, Kang? Malah gur ngeyap-ngeyup wae lho. Nek kesel kuwi ya leren. Anggone tunggu manuk leren. Ya leren, Kang. Nek manuke akeh kaya ngono kok ya seneni Mbak Yu aku. Lah wong manuk sing nang omah ora tok openi kok sing manuke wong liya tok openi piye to, Nah? Ayo nek sing omah ngono le ngopeni kan wayahan, Kang. Nek sing nang sawah ya engko ora dopeni man parine entek no. Tur nyatane manuke wis tuwa kok ya nah ya. Tuwa kae doko lho, Kang. Wong parine sing pojok kono kae nganti entek kok, Kang. Ini nak kene nah. Apa? Rene ya. Ya wis kene ngopo to, Kang? Nyedak kene to. Ora aku kok Mbak Yu kok kono kae galak Mbak Yu. Ora apa-apa, Mbak Yu ora apa-apa. Aku ki karo kowe seneng tenan lho, Nah. Tegese ngene. Piye? Anggonmu nyambut gawe esuk sore ora angon wayah. Saumpama ora ana kowe dadi apa Pak Gendro, Nah? Ya sak melune to, Kang. Wong aku ya nang kene mangan melu Kakang ro Mbak Yu. Ya sak mestine to aku nek sregep. Ning rak ya seneng tenan to kowe karo aku. Ya seneng mergo kowe sedulurku ya mung kowe kok, Kang. Mosok arek nyenengi Pak Lurah ro Pak Dukuh Sela Pamiara ya seneni garwane to ya. Aku getun tenan ya. Ah, getun le ngopo, Kang? Anggonku omah-omah karo Mbak Yumu kuwi. Ha ya. Piye? Denger ora ya aku dhisik ngepek kowe, Nah. Ha ya ora kok ngono, Kang. Mbak Ayu kan saiki ya wis tuwa. Aku mbiyen ya isih cilik ngono. Lah saumpamane ngene piye, Nah? Piye? Iki kaya aja kandha-kandha karo Mbak Yumu. Piye? Ora kandha piye, Kang? Uang kok kaya ngono. Saumpama dunyaku sing sebagian kuwi mengko tak wenehke kowe ning aja kandha-kandha kepiye. Ya ora to, Kang. Aku ya engko seneni Mbak Yuku to. Ora apa-apa. Mengko nek Mbak Ayumu teko, panggil kowe meneng wae ora apa-apa. Ya ora iso to, Kang. Ora iso no. Piye? Aku wis diuripi Mbak Yuku kok aku kan ora ngomong. Ora apa-apa. Aku nek mikirke Mbak Ayumu mung pikir trawat wae apa-apa ora kebeneran. Apa iya to, Kang? Nek wis tuwa ya kaya ngono, Kang. Nek ora bener ya mesti dicerawati to. Orang rumangsani. Dheweke sapa to?
gedhe wae mung lendek mbebarang, aja tak openi ora iso urip. Ya ora kaya ngono. Nah, tak nyatane kaya kok. ngopo kae kuwi wis dadi bojomu lho, Kang. Oh, dadi ngono kuwi ta, Pak? Tenan apa ora, Kang? Mbak Ayu teko to? Piye? Oh. Kene piye? Kene piye? Ana yo. Napa? Tunggu manuk apa nang kene iki? Lho Pak Rine do dipangani manuk. Aku ki arep do teng glenik. Rembukan karo Minah iki. Rembukan apa? Tak tekon. Ora oleh apa? Wis tak kandhani lho yu. Ngayal kuwi Kakang wis. Ya kaya ngono kuwi kakangmu ki ndremis kaya. Ha iya. Wis Mbok ngelingi Pak, kowe iki wis tuwa. Mbok nyebut. Tuwa kepiye? Pak ya wis tuwa to. Tuwa ora umure. Waktu adine isih ayu, meblok dume aku wis tuwa njur lali ro aku. Aku kleru pun nek jagongan karo Minah. Ya le kleru ki ora kleru. Ngapa ngelokke aku cerewet barang mau? Lah cerewet apa ora? Ya ora, cerewete nek gusah manuk. Wis. Ayo ngono ki cerewet gusah manuk. Dumah aku wis tuwa. Apa-apa ora kepeneran. Ya wong tumindake sampean sing ora bener kok. Macul ya ora kepeneran. Tak rewangi njungkir jempale. Jungkir jempale ngopo? mau wis tak elekke lho Mbak Yu. Kang kowe ki ra kaya ngono lho. Ayo kaya ngono kuwi kakangmu ki Minah. Ning nek kowe nesu karo aku, kuwi ana empere, ana benere. Ya kudu ngono kuwi. Kowe kudu nesu karo aku. Lah ya nesu to nek kowe glenak-glenik karo adine dhewe kok. Tegese aku nodi sepira to katresnanmu ki karo aku. Ya ta? Isa-isane lho. Le ngomong terus katresnanmu. Jebulane kowe terus wis konangan karo aku nek ora konangane yo. Ya nah ya. Ha iya Mbak Yu. jebulane tresno tenan to kowe karo aku. Ayo ngono kuwi. Ya tresno ki tresno ning tumindake sampean kuwi lho Pakne. Mosok karo adine dhewe ndene dikira aku ora ngematke saka pojok sawah ke mau apa? Tegese takon rene iki takon nyambut gawe nang kalu pareng gunung kae. Wis. Saking pintermu Pakne kowe iki. Kowe iki mau ngarep ngapusi aku. Saiki Lasmini nanti kok ora ketok. Lasmini iki wis mangkat ket mau. Lah iya. Ya wis ngono kowe dhisik. Kula kene pun tekan riki. Dadi durung metu kene. Kok mau ra dibarengi to Yu? Lah wong aku yo agek nguri ngono yo. Ayo digoleki yo piye? Yo kok digoleki. Bukene yo kok malah goleki. Malah golekan ditunggu ae. Ora ono. Bali wae po. Rasa. Lah kok suwe banget, kok marah tak kon sikik to, Nok? Lah wong sing di cangking mau urung ana, mau sing dicepake niku lagek panganane. Wolone mau ning endi? Lah wedange niku critane rak keri. Lah kula nandak Bali niki
bali cukup wedang kuwi mau lagi tak gowo. Lah njuk ndi wedange? Lah tak delehke rika nika. Oh, Bon eyup kae lho. Tak mongko dalane ya ampun. Apa? Bawa wedangku nek ngantek utah alon-alon ya. Oh, sing gowo aku kok sampean ora gelem gowo. Ya wong ana sik enom masak sing tuwa kon. Lah ya sak ora-arane to, Lek. Nek aku ki nggawa teng grendel kae rak ya dewangi. Mung gawake apane segane apa nggawake wedange ngono rak ya kena. Apa-apa aku? Ayo sik enom ana sik tuwa ya ngalah. Sing tuwa ki mlaku. Wae ora apa-apa ana wong kuwi iki yo. Kabeh iki wis padha nyambut gawe, mau minah masak. Kowe ngirim neng sawah, rak ya wis padha wae to no. Ning sing rekoso niku sing ngirim niku, Mbok. Wong gur karek nggawa kok rekoso. Ya rekoso ta wong ndak munggah medon. Ning Tegalan kono kae, ning sawah kono kae ndak pindah dono. Aku sing rekoso. Sawah iki ya kene kono kok ya. Sampeyan apa-apa kok seneni nek telat seneni apa-apa seneni. Mung kok suwe banget ngantek do ngelak to ke mau. Saiki kono dijukuk kono nduk wedange. Mang selak-ngelak iki. Jukuk ana. Nek ngombe jukuk kono. Senengane gampang nesu ngono kuwi to. Ayu-ayu kok nesunan. Mau diseneng. Ana dijukuk ya. Mang. Moh. Kok tak jete wis. Gah, jukuk kono. Kowe iki nek ayu-ayu nesu ngono ki jan ora apik lho. Lah nek kula niku mendina kon jukak donan. Kula ki lagi kesel kon tengok ning kene, akeh tengok ning kene kok sekon jukuk meneh ning kono. Anu mbok saiki. Jukuk. Ya tak jukuke, ayo. Lah ning kene riyen nggih. Ya. Pancen ora canan. Iki lho, karo manuke diopeni. Sinung rakangela. Bener, Kang. Sing ndak antu-antu awake dhewe wis suwa-suwi wis kecukupan. Iya. Yo bondo Prajakaya sing gone jarak raya wis suwa-suwi kecukupan. Bener. Pak D. Sampeyan iki mbok rasah ning kono wi aku ki nunggu manuk kae lho. Kebeneran Lasmini. Nek kowe tunggu manuk ana ing kene aku mah tak ngrewangi marang kowe tunggu manuk. Sampeyan arep ngewangi ku. Iya Lasmini. Ya ora apa-apa, ukah manuke kampret-empret kae ukah galo-galo do mlumpuk-mlumpuk kae. Hei. Oh, mah wat digusah mah do mlumpuk deh. Kepiye? Aku nek nyawang Lasmini iki saya suwe saya ayu. Ora to. Sampean ki jane arep ngopo to? Kok nusul ning sawah ki ngopo mbok ya kono wong lanang-lanang ki do mlumpuk gotong royong ning ana kae lho. Apa? Karo kowe sing prasaja. Lah ngomong apa ta? Karo adi. Aku kuwi kowe wis ora kekurangan darah rakyat. Dunya Prajakaya Mas Picis. Sing kekurangan ya mung siji. Apa? Bojo. Lah sampean ki rak ya wis ndek bojo ta? Ayo bojo calon iki. Ayo, wong aku ya krungu kabar
jare bojomu ki akeh. Urung ning resmi, durung ana ya Di. Iya, Kang. Wong kowe iki wis kondang kawentar ning desa kene. Jenengmu sapa? Jenenge sampean iki sapa ta? Aku. Hah? Aku Surakipli. Heh? Surakipli. Surakipli. Nek iki Surakipli, nek iki Sura, nek gedhe iki Sura apa? Aku Surawedhuk. Oh, jarene wiyagane Surakoplo. Orang gawe jenang kok melu gawe. Lah wong do alok ki ya ora kelangan keplok ora tombok kok. Oh. Apane sik mati? Ora. Kepiye? Sampean ki nek do guneman ora sembrono lho. Senajan aku ki yo ora tahu gapruk njur sak pejagong karo sampean kuwi. Ning aku iki krungu kabare. Kabar sing tak krungu tekan desaku nek sampean iki do kurang ajaran, senengane ning prapatan nyegati cah nom-nom. Ya bener Lasmini. Apa? Nek aku ki kelakon dadi bojomu, kowe dadi bojoku. Anggonku begal ngecu, aku bakal seret. Apa pli? Bener. Pancen idam-idamanku. Sanadyan to aku wong ala sing kaya mengene ning duwe gegayuhan sing becik. Oh. Mula kowe ki nek gelem dadi bojoku, apa bojone adikku, aku arep leren. Oh. Jarah raya. Umpama kowe iki leren ning ora nganu tak tepungke tak karo kanca-kancaku ngono piye nek uduk aku ngono. Wah, ya ora, aku nek ora kowe ora trimo ya. Lah nek aku ki aku ora pengen duwe bojo saiki. Ya? Ora. Kowe njaluk apa tak turuti wis. Aku ki ora ndek pepinginan, ora ndek gambaran aku ki ndek bojo nun sewu ya. Wong sing senengane colong jupuk, gedor ngecu, njur iki kang apa ta? Kaya suwe saya manuta mulakno. Wong ora sembrono, ora ketemu wong wedok kok njur ngoncek ngono lho. Ora legegan ana wonten mami. Sarasuleng umadang suarane.
Amin. Netra kocak lindri ayam tenteram sinawange anteng tajem Lah mau ngarep kepenake kok ora gelem iki kepiye to? Kowe iki mapano wae tak penake. kepenak apa? Ular kambang sao Suara suling kumandang suarane bayam melamun bisa ketemu ayo mesem guyu Jerit-jerit kaya wong kena ngopo wae. aku neta senggol iki kaya kena ular iki. Aku nek jerit-jerit malah saya gregeten lho aku. Rasane teh griming lho. Teh grepet kaya apa? Manut to. Kowe timbang loro awakmu manut to. Ora seneng kok dipeksana. Dalan loro pilih. Apa? Kowe kepengin mulya uripmu apa kepengin cilaka? Ya wong urip ki ya pengen mulya ya. Nek kowe kepengin mulya, kowe tak pek bojo, aku wajib. Kowe nek ora gelem teko